indah bagi syubhat terindah salah sanirarum buat saya siap dengan mati acara sekolah ini saya Muhammad dan jabatan mayra jami wa sayyih al-fatihah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bab rubai utawi iki kubab mertelake bangsa papat. Fihi iku ing dalem bab sab'atun utawi pitu wa salasunalan 30 apane mau itu dan pitutur. Samaniyatun utai bolu iku akhbarun piro-piro hadise Kanjeng Nabi wal bagi utawi gangkeri iku asarun piro-piro hadis asar al makolatu utai makolah al ula kang kawitan iku ruwiat dan riwayatake an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Apa anda teman seduhnya Kanjeng Nabi ku kola dawu sopo Kanjeng Nabi li Abi Zarin maring Abi Zarin al-Ghifari radiyallahu anhu. Wa ismuhu utawi asmone Abi Zarin iku Jundubun ibnu Junadata. Ya Abi Zarin, ye Abi Zarin jadid nganyar-nganyarono siro asafinata ing prau final bahro krono teman setuhuni segoro iku ambi kun kang juru ay ahsin tegesi bagus no siro an niyata ing niyat fikul lima ing dalam saben-saben berkoro takti kang nekan di sopo siro watazarulan ninggal sopo siro liasula supaya hasil laka kedwi siro opal ajru ganjaran wana jatulan selamat min azabillahi saking siksoni Gusti Allah Ta'ala. Wakatabalan kirim layang terus niki bab rubai diaran ini bab sing isine enten nopo petang judu nani api elek nani petang judu nani rubai nani. Nah teng bab niki mau idewe kabeh niku 37 sing wolu niki hadis saking Kanjeng Nabi sisone niki hadis saking para sahabat lan para tabiin. Makalah ingkang pertama niki dipun dawuhaken saking Kanjeng Nabi. Nah, Kanjeng Nabi niki nate dawuh teng Abi Zarin al-Ghifari. Nate pesen teng asmine Abi Zarin al-Ghifari. Senengaten ya Abi Zarin jadid as-safin nahi Abi Zarin api ono praumu. Rawu fa innal bahro abikun mergane jenenge segoro iku jeru. Jenenge segoro iku jeru. Maksude napa? Ai ahsin andia tapi kulima takti wa tazaru. Maksude api ono niatmu nek perkara-perkara sing arep mok lakoni utawa sing wis tau mok lakoni. Liyasula laka al ajru. Kersane napa? Kersane kulo panjenengan niki angsal ganjaran saking Gusti Allah lan diparingi selamat saking siksanipun Gusti Allah. Wa katabalan kirim layang sopo al imam wong kang dadi pengarep rupane Umaru al Faruqu ila Abi Musa al Asy'ari radhiyallahu anhu. Man utawi sapane wong iku kholasot murni apa niatuhu niate man kafa mongko nyukupi hu ing man sapa Allah Gusti Allah
ma ing perkara bainahu kang tetep ing dalam antarané man wa bainan nasilan antarané manungsa. Wa katabalan kirim layang sapa Salim bin Abdullah Ibni Umar Ibni Umar Al-Khattabi ila Umar bin Abdul Aziz maring Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu. Iklam warwasiro ya Umarohi Umar anna aunallahi ing teman seduhuni pitulungi Gusti Allah lil abdi maring kawula iku bikotri niatihi kelawan kiro-kiro niate abet. Paman mongko utawi sabane wong iku kholasot murni apa niatuhu niate mantama mongko sampurno apa aunallahi pitulungi Gusti Allah lahu maring mat. Laman utawi sabane wong iku nakosot sudo apa niatuhu niate mat nakoso mongko sudo anhu saking man apa aunullahi pitulungi Gusti Allah dikotri zalika kelawan kiro-kirone mengkono-mengkono nakosot niatuhu. Nah Sayyidina Umar bikin nate kirim surat teng asmine Abi Musa al-Ash'ari. Nah isri surat ngingetan man kholasot niyatuhu kafahullahu ma bainahu wa bainan nas. Sopo wong sing niate niki resik, niate niki api, kafahullahu ma bainahu wa bainan nas bakal dicukupi kalian Gusti Allah urusan-urusan ingkang enten kaitane karo wong li karo wong liya. Sedaya urusane sing ana hubungane karo wong liya niki diparingi gampang kalian Gusti insyaallah mesti ngoten. Wa kataba Salim bin Abdullah bin Umar Al-Khattab. Nah, nate putune Sayyidina Umar ingkang asmine Salim niki nate kirim surat teng asmine Umar bin Abdul Aziz. Nah, isine surat ngeten iklam ya Umar warwo awamu anna anallah lil abdi biqadri niyati pitulungi Gusti Allah niki tergantung apik lan orane niate di tiang. Faman kholasot niyatuhu tamma aunullahi lahu. Sopo wongi sing niate niki luweh api luweh resik pitulungi Gusti Allah bakal luweh sampurno bakal luweh akeh luweh gampang kalian diparingi pitulung kalian Gusti lan Gusti. Wa man nakosot niyatuhu nakoso anhu aunullah. Terus sopo wongi sing niate kurang mesti kurang resik, kurang api niate nakoso adu Allah bakal sudo pitulungi Gusti Gusti Allah tergantung sudone dia niate. Amin. Wa khut lan ngalapo sira kalau ngeten terus amali kula panjenengan niki dipun bagi enten tiga. Amali kula panjenengan niki dipun bagi enten tiga. Enten asmine at-taat, enten asmine maksiat, enten asmine mubah. Nek boten taat ya maksiat ya mubah kan ngoten. Niki amali kula panjenengan. Nah. Nih pentingnya niat nih. Pentingnya nih niat. Tetes sedaya kemaksiatan niki la tataghayyaru an mautiha bin niat. Tetes sedaya kemaksiatan niki mboten saged diowahi karo jenenge nih niat. Sedaya kemaksiatan yakni maksudnya nopo annal maksiyah la tanqalibu taatan bin niat. Jenenge kemaksiatan niki mboten saged malik utawa boten saged dadi ketaatan mergo diniah diniati boten saged. Maksiat nggih maksiat niat to api kaya apa jeneng maksiat nggih maksiat gak iso diniati api semisal terus jeneng iku maksiatan dadi ketaatan nggih boten saged. Contone kalazi yak tabu kaya wong semisal niki ngrasani wong liya muro'atan di kalbi wairi
alasane mergo nyenengne wong liya tadi. Gitu. Pergo alasane nyenengne wong li utawa gak penak tadi. Jelas-jelas kemaksiatan. Niato api apa ya apa gitu kemaksiatan. Wong contone ngekei mangan nek wong ingkang fakir utawa wong ingkang miskin, wong sing gak duwe sedekah penake ngomong. Ngekei mangan tapi nggih duwe wong liya, nggih barangi wong liya. Utawa bondone saking bondo haram, niki nggih mboten saged. Jenenge maksiat nggih. Model kaya napa kemawon diniati kaya apa kemawon tetep jenenge maksiat. Au ya bani madrasatan au masjid dan timali haramin utawa contone yang bangun madrasah, bangun masjid nggih duwe haram. Wakos dulu al khair, maksiat tujuane api. Tujuane ya api ben duwe nganggur iki bangun masjid ben ibadah. Iki mangga mboten saged. Fahaza kulluhu jahlun dari Imam Ghazali. Kabeh iki penake ngomong gampangi kula panjenengan diarani bodoh. Wa niyat la tu'assiru fi ikhrajihi an kaunihi dulman wa udwanan wa maksiatan. Terus jenenge niat iki mboten saged ngekei efek. Oke ya, efek nopo kemawon boten saged gawe ya. Efek jenenge dolim ya bagan dolim, jenenge nganyoyo nggih nganyoyo, jenenge maksiat nggih tetep masih maksiat. Bahkan nih qasduhu al khair bisyar ala khilafi muqtada syar'i syarrun akhir tiyang sebisa. Tujuane apik tapi engkang dipun damel bondone semisal utawa napane niki elek utawa saking perkorohan haram ala khilafi muqtada syar'i gak pas kalian tuntunanipun syariat Islam niki saron akhir niki nggih perkara elek duwike haram elek sedekah nek tujuane apik yo elek. Yeah. Fa in arafahu fa huwa mu'alidun li syar'i. Nek tiyange ajen ngerti duwe haram terus ngerti nek gak oleh semisal dike nglakoni ketaatan tapi panggah. Panggah. Ngerti duwe haram, ngerti jane nek gak oleh bangun masjid nggih duwe haram tapi panggah, Mbah. Bang. Fahuwa mu'alidun di syar'i dawi tiang ingkang tentang kalian syariat agama Islam. Wa illa fajahluhu fahuwa azim bijahli. Nek tiang yang boten ngerti semisal Dwi haram gak ngerti nek gak oleh iki ngelakoni ketaatan semisal di tiang boten ngertos tetep tiang niku dihukumi tiang ingkang maksiat mergo napa mergo budune istilahul ilmi faridotun ala kulli muslim mergane jenenge golek ilmu iki faridotun tadi banget fardune teng tiang ingkang ngaku muslimah nggih salah dhewe kan ngoten. Wal khairat innama yurafu kaunuha khairatin bisyari. Mergane nggih perkara ingkang sae niki kula panjenengan ngerti nek niku sae nggih ngertine lewat syariat Islam. Oten. Walidzalika qala Sahal. Mergane niku enten asmune Sahal niki dawuh ma usiyallahu bimaksiatin adoma minal jahli. Gusti Allah niki mboten kok di maksiati dirudurhakani adoma maksiat sing luweh agung luweh nemen ketimbang nopo ketimbang sifat bodho. Terus enten
tiang niku tangklet teng asmine Sahal. Ya Aba Muhammad, hal ta'rifu syai'an asyadda minal jahli. Ya Aba Muhammad, aku ngerti gak apa sing luweh nemen ketimbang jenenge bodho. Sahal niki dawuh na'am, ngerti aku. Luweh nemen teko bodho nggih menika al jahlu bil jah bil jahli. Wong bodho tapi gak ngerti nek tiyang ibu. Ayo luweh nemen malih. Penak ngomong gak ngerti tapi kemin. Luweh nemen ketimbang tiyang ingkang boten ngerti. Di anal jahla bil jahli yasuddu bil kuliah bab ta'allum, mergane tiyang bodho tapi ngerti nek kiyang bae bodho niki kadang nggih gelem belajar. Kadang gelem belajar. Mergo ngerti bodho akhire gelem belajar. Tapi nek tiyang niku bodho tur nggih gak rumangsani ya wis. Gak gelem jenenge belajar nggih. Yasuddu bab ta'allum buntoni buntu jenenge lawange dibina gak gelem. Faman yadunnu binafsi annahu alimun fakai fayata alam, terus tiang kok rumongso awak ini gitu yang enggak ngerti terus piye kongkon belajar piye wis rumongso nek yang mbak enggak ngerti kon iku ketoat ketiku maksiat dan tetes sedoyo maksiat niki mboten iso dadi ketaatan mergo niat mboten saged. Ke nomor kalih atau ketaatan iku lho panjenengan ibadah nani wahia murtabitotun bin niat fi asli sihati ya. Nek jadi ketaatan niki nggih mesti enten hubungane kalian niat. Bahkan kadang sebagian ketaatan niki sah lan orane tergantung niati. Wa fi tadu fi fatriha, terus nggih kadang ketaatan nek diniati niki luweh kathah malih ganjaran iki. Wa amal aslu fa huwa ayyan wiya biha ibadatullah la ghairu. Sing pertama yang lakoni ibadah niki paling pertama kudu niat, niate yo mek ibadah teng ngersane Gusti Allah. Fa inna wa arriya soro maksiatan. Tapi ketaatan nek niate niki mboten sae nggih dadi kemaksiatan. Niku nggih benten nggih. Terus nek ketaatan niate niki mboten sae kadang nggih dadi kemaksiatan. Wa amma tadu fil fadli fa bikasrotin niat al hasanah. Tentu saged ketaatan iku lho panjenengan ngibadahi kula panjenengan niki akeh ganjarane niki saged mawon. Fa inna ta'ah al wahidah yumkinu ayan wiya biha khairatin katsiratan. Mergane ibadah sitok niki saged kathah niati. Ibadah sitok tapi niate saged kathah. Contone tiyang ingkang lungguh nek masjid. Saged yang niku niat pertama niki itikaf. Pertama itikaf. Nomor kali saged yang niku niate intidoru sholat, ngenteni sholat. Terus nadi pun kali niki mawon. Niki pun dadek ni ganjaran ni kulo panjenengan lungguh nek masjid niki kata. Terus ketaatan siji niki saged diniati niat ingkang kata ngekei mangan wong niate pertama sedekah nek sedulur sekalian silaturahim terus nggih nek tetangga nggih bisa ngapi tetangga kan ngoten niate saged kata padahal ngekei mah nggih mangan. Sami kaya tiyang ingkang lungguh nang masjid niki wae mboten kok itikaf mawon tapi nggih saged macem-macem niate. Dan iki tetes pentinge niat ngene iku bahkan
sakit dadi ini ganjarani ketaatan iku lho panjenengan iki kah kata pun niku terus nomor 3 al mubahat tadi perkara ingkang mubah hukumipun mubah wa ma min syai'in min al mubahat illa wa yahtamilu niyatan au niyatin yasiru biha min mahasinil qurubat. Dados perkara mubah napa kemawon niki nek ancen diniati niate sae niki saged dados ketaatan dipun paringi ganjaran kalian Gusti Gusti Allah. Kata toyuk masalah contohnya tiang engkang nganggu minyak wangi, contohnya ini tiang nganggu minyak wangi. Fa innahu bikos ditalazut wartana pemubah. Nek tiang emak pengen seneng karo semisal ini seneng karo ambune minyak wangi di top nih. Boten eten niatan nopo. Niki hukumnya mubah. Boten diganjar, boten diparingi dosa kalian Gusti Gusti Allah. Tapi kok niat teh tiang nganggo minyak wangi niki ben semisal ben gak nglarani koncone semisal ben gak nglarani koncone mergo mune wangi niku mergo mune wangi niate sae iki nggih bakal diparingi ganjaran kalian Gusti Allah. Tapi gini ku jenenge perkara mubah niki nggih saged gian. Nggih saged dadi kemaksiatan. Tiang nganggo minyak wangi contone ben wong itu seneng contone. Niki nggih kan. Mboten kok dadi ganjaran malah dadi itu. Itu so kan ngoten petuk cewek minyak wangi yang petuk koncane mboten koncane mboh malah kuali malah dan iku terus perkara mubah niki saged mubah mawon artine mboten diparingi ganjaran nggih mboten diparingi dosa nek niate sae terus ganjaran nek niate mboten sae kita tidur itu so iki penting maksudnya niat niku. Maka nih dari kanjeng Nabi jadid as-safinah fa innal bahru amikun. Terus api ono perahumu niatmu api ono mergane nopo jenenge dalane ngamal niku angel sangat. Berarti yang lagi niat mawon pun angel sangat. Maka nih ba'du salaf setengah ulama salaf niki dawe inilah astahibu ayyakuna li fi kulli syai'in niyatun. Aku seneng jane lek kabeh perkara sing tak lakoni iki tak niati mangane diniati, ngombene diniati, turune diniati, sedaya diniati. Wa kullu zalika mimma yumkinu ayyusada bihi taqarrub ila Allah. Di anakku lama huwa sababul bako il badan mergani sedaya perkoro engkang dadosaken kulo panjenengan panggah urip sedaya perkoro engkang nyebabaken kulo panjenengan panggah urip terus nyebabaken kulo panjenengan lego atine niki saged diniati ngibah ibadah lego ati kumpul karo bojone kumpul karo bojo terus di samping anut tindakan bae pun Kanjeng Nabi ngelgakne atine bojone terus nggih ngekehne umat e Kanjeng Nabi niki nggih termasuk ketoatan sedaya perkara ingkang kadosaken kula panjenengan tetep urip kene teng alam donya turun nggih dadekne atine kula panjenengan niki lego niki saged dipun ya kersane enteng nek lakoni ibadah. Mengki ya mate jar. Wa khud lan ngalapo sira. Azzata ing sangu kamilan kang sampurna fa innan
Fa inna safaro krono teman sedulune lunga fil akhirati ing dalam akhirat iku baidun kang adoh fi goyati ta'abi ing dalam katoke kangelan wa khafif lan enteng nasiro al himla ing momotan bikasril ha'i kelawan kasroi ai mahmuli ai mahmulaka tegese perkara kang den gawa sira minat dunya saking dunya fa innal aqobata krana temen sedhuwune munggah dalan kang sempit munggah dalan kang sempit iku kaudun kang angel ambahane kang angel ambahane terus dewi kanjeng Nabi wa khud azzatka milan kuleo sangu sing sempurna sing sempur sempurna boten kok kudu akeh tapi sempur sempurna fa inna safar bil akhirah baidun mergane perjalanan iku lho panjenengan nek akhirat iki adosa adus sanget fi goyati ta'ab akeh kangelah kangelane wa khafif al himlah terus nek iso ojo akeh-akeh gawa momoh momotan ojo akeh gawa momoh momotan bikasul ha'i ay mahmulaka minat dunia fa innal aqobata ka'udun dipundahakan kali kanjeng Nabi mergane nopo aku lo panjenengan diibaratne munggah dalan nek cepitane gunung sing dhuwur niki nggih angel terus aqobah biasanya bapak kula niku dalan rumpil dalan rumpil niku lho tetes maksudnya niku dalan cilik sing enek nek cepitane gunung mek sak napa kesak sikil tok sak delamaan tok dalane dalane munggah sak delamaan delamaan tok kene cepitane ku gunung iki angel ya angel iki berarti ngoten bifathil kafi kelawan fathai kaf wa dhammil hamzati lan dhammai hamzah ai inna tulu'a qobatil jabali tegese teman setuhune munggah dalan sempite gunung iku sabun kang angel faina umurul akhirati krana teman setuhune piro-piro perkara akhirat iku sabihatun kang nyerupani bil bahri kelawan segoro al amiki kang jeruh wabisa farilan kelawan lungo al baiti kang adoh wabil angkobatilan kelawan dalan cepitan asubati kang angel likas rotil ahwali krono akei biro biro perkewo mereka ini kini kuwau munggah dalan sempit ni antarani gunung loro sing dalane mek sadelama antok niki nggih kangelan kula panjenengan perkara akhirat inggih sami dipun serupaken kaya segoro ingkang jeru segoro ingkang jeru terus iki ibaratne kaya lunga ingkang adoh lunga ingkang adoh wa bil aqobah asubah likasrotil awal wa ahlis lan murni nasiro al amala ing amal fa innan nakida krana temen sedhuune zat kang milang-milang ayil mutabiri tegese ayil mutabiro tegese zat kang milang-milang al mumayyiza kang bedaake bainal hasani ing dalam antarane perkara bagus wal qabilan perkara Allah wa huwa utawi annakid iku Allah taala Gusti Allah taala fa inan nakida iku basirun kang mirsani ai mutaliun tegese kang ningali wa muraqibun kang nginjen-nginjen saya kanjeng Nabi wa akhlis al amal terus nek iso ikhlaso nek mung lakoni amal mergane fa innan nakida zat ingkang mirsani zat ingkang ngawasi kula panjenengan zat ingkang bedakne di api di elek niki basirun ai mutaliun wa muraqibun terus ngawasi kula panjenengan mirsani nopo mawon ingkang kula panjenengan lakoni lan niku mobil jumlah terus nanti Hasan Basri niki dawuh ngeten innar rajul laya ta'allaku birajul yaumal qiyamah fayakul besok teng yaumul qiyamah niki enten tiyang karep mlebu surga niki
enek sing ganduli lho. Enek sing gandul, sing ganduli. Fayaqulu, terus wong sing ganduli niki ngomong, baini wa bainaka Allah. Antarane aku karo awakmu enek Gusti, Gusti Allah. Mesti nopo? Enek perkara ingkang sing ngerti mek Gusti Allah. Antarane aku karo awakmu enek perkara sing ngerti mek Gusti, Gusti Allah. Fayaqulu, terus wong sing digandoli karep mlebu surga ni ngucapnya ten wallahi demi Gusti Allah ma a'rafu, aku gak kenal karo kowe. Kowe iki sapa sih? Aku biyen gak tau kenal karo kowe. Wong sing gandoli niki ngomong, bala anta akhadta labinatan min haiti, yo anjen awakmu gak kenal karo a. Tapi biyen aku tau jupuk botol siji. Tau jupuk botol siji nek pager, nek pagerku. Tau jupuk bola siji nek kain, nek kain iki. Yang karek mlebu surgane, surgane to. Ji enek sing gandoli. Jare sing gandul, gandul iki. Nggih, tiange nggih ngomong mesti enek perkara sing guru mari antarane aku karo awak awakmu iki sing ngerti mek Gusti, Gusti Allah. Iki kaget sapa gak kenal aku karo kowe. Lah kok tibake tau jupuk bo. Jupuk bo to. Iki yo tetes ciri Gusti Allah iku basirun mutaliun raqibun fi jami'i ahwalina, terus nggih zat ingkang mirsani, zat ingkang ngawasi sedaya tingkah laku kula panjenengan. Kula dawuh sapa Abu Sulaiman Ad-Darani tuba utahe bejo kemayangan iku liman kedhewe wong tobat kang kepenak lahu kedhewe man apa khotwatun jangkahan wahidatun kang siji fi umrihi ing dalam umuriman layuri duhale orang ngarepake sapa man biha kelawan khotwatun illallah angge ing Gusti Allah taala. Nate asmine Abu Sulaiman Ad-Darani niki dawuh tuba liman dados bejo tenang tiyang niku sing apik niate ben sikile jangkah, ben sikile jangkah niki niate sae mesti nopo luju utawa moro nek diae niki niate sae nglakoni napa mawon niate sae, niate sae bejo tenan tiyang kok saged ngoten niku nek dawane umure la yuridu biha illallah taala wa mahuduhu utawi nggon pengalapan nih kola Abu Sulaiman iku kauluhu dai Gustawi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li muazin maring muaz radhiyallahu anhu. Rupa nih akhlis murni nosiro al amala ing amal ya jezi mongko nyukupi ka ing siro minhu saking amal opal toli lu berkorokan gitu. Terus niki sami kalian ingkang dipun dawahaken kali Kanjeng Nabi dawuh teng jenenge Mu'adz bin Jabal. Kanjeng Nabi ada dawuh akhlis al amal ya jezi ka minhul qalil, ikhlasno amalmu nek awakmu iso ikhlas amal saiki ae wis cukup ge awak gawa gak usah akeh ah akeh makane di wau dipun dawuhaken wa khud azzat kamilan gowo samu sing sempur sempurna boten kudu akeh tapi sempur sempurna kan niku wa qala syair wallahu a'lam malam kemis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.